Oke, langsung setre. Eh, Apa urung. enggak Enggak lama no iki. apa-apa. Kan live mah iso mulai tekan di kredit aku. Oh, pas kredit. Salah. Besar sekali. Start. Wis ndak ngurus. Oke, slotnya nok telu. Apakah nok telu yen nok telu ending? New. Enggak lah, ngono iki kok mesti telu ending lah. Bye. Itu mio. Mangap temenan. Okay. Itu miang. Wah, disauri. Oh, nyeluk. Astaga, ngobrol lagi, Re. Oh, iki lho sing nang gameplay. Iso menek nang ndi-ndi. Oh, mudune tetep padha, gawe tombol sing padha. Oke. Jadi. Waduh. Oke, aku main lagi bos ya tanggar bi. Oh, mungkin, mungkin atau gak tahu. Ya, lagi sing paling depan sih paling depan nih lah bos. Ya, oh kegiatan sehari-hari. Ya. Waduh, left right. Di kono ini ada. Kira-kira aku cek ya, nang istriku. Apa? Wajah aku cek ya, nang istrimu. Enggak, harus mati. Okay. Eh, oh, goblok ono. Ye itu stop gak moco, seru ya. Kasok seru. Kasok nang bagian sebelah ya gak iso. Oh, hilang. Mana? Mana ya installnya? Eh, seru. Au, au. Pasti mau gak rene. Anjay, insting kucing saya. Waduh, gugur ya sih. Bisa mencolot ngono. Ngombe, let's go. Wah, emangnya gak ada foto muti sih, keren sih dia sini. Oh, kudu di stop. Oh, kudu banget di stop ya. Udah, gak bisa mari dewe. Bisa nang dia aku ngombe nih. Oh, iya ngene. Oh, sih. Mau nak jenangan bisa. Bisa kape, baik. Oke, kita lanjut. Anjay, me and the boys. Eh, mudah digantian sih. Aku. Nah, anjay. Terakhiran kan itu. Tapi kok gurung kita cyberpunk ya? Apa cik? Lapar ya? Dengan pengenalan ini. Astaga, iki lah pilih di foto. Anjir. Iki. Gameplay yang menarik sih iki. Sepertinya suaranya delay. Oh, iki sing pincang iki kan. Oh iya, kisah nang ikin trailer nang Steam sing pincang ku gara-gara tipe iki. Waduh. Kan waduh, kan. Waduh. Eh, asa ada suarane tambah gono pisan suarane. Si di mana? Iki pengen dulu iki apa iki? Nang kiri kono. Aduh. Lah wis lemas bangsat. Tak kuat. Wah, terus apa? Ada mermer. Duwe sikil robot ya apa? Oh, kakacin. Gak sing tadi lho, kok suara iso cile ya? Karu. Engko nyapa tak start mana? Jadi ngono apa ngebug apa? Apa ya apa? Settingannya minim bisa nih, kak aku sing iso diotak-atik. Ya apa iku? Iki robote, robot sing nak bungkungi iku tadi. Oh iya. Feeling kok sih. Kak tapi apa ya maksudnya? Apa aslinya? Oke. Waduh. Lah. Wis sembuh. Apa ya? Dead Siri. Wah ini lho. Wah iki lagi foto api sih panggone. Mantul nang banyune, pintune, lampune. Wah keren sih. Saiki sih iki sih api sih. Kok kayak aku nge-play mana kayak screenshot tok. Oke. Wah, aslinya kamera angle-nya cedek gini api loh, tapi ya wis lah. Bisa. Apa kok follow me? Waduh. Merah panah kiri. Iya, terus follow me ini oh mrene. Kayak sak munggarono. Oh, iki bolongan. Bolongno. Enggak, kok dek ngerti lah aku bakal apa iki? Di kono apa iki? Oke. Wih. Ini pecah sih, kayaknya noleh rono, iki aku dengon apa? Oh, ini gak kipas gak sih?
Oh iya sih, sih nang trailer iku kipas ya sih, tapi aku dikon munggah sih iki rene. Terus iki rene wedowo kursi. Ah, kan bener kipas. Drope ya iki lho, aku sedelok nang trailer. Anjay. Ini kayak tak lambe ini. Coba lah ada foto moti lo tolong developer yo, lek misale ndelok stream iki be. Ila be. Baru ben tak tibono ae kowe. Ya ampun. Anten feeling e kucing yo apa. Ini tak tibono kabeh apa. Eh, kabe. Lah di tibono kabeh. Ya tak tibo. Lek misale aku teko pinggirene dhek geser ono gak? Oh, enggak sih, tetap perlu dong. Anjir, ngarah noy tipe anjir nih. Ini kau ngonyiplok noy cek pecah. Masuk akal mana? Eh, mana? Ya ampun. Nah kan. Oh, anjir anak trigger iki nih. Event trigger, cek isok merini. Oh, pas mlebu lho, kak frame drop. Kan gak konsisten, tolong developer. Ya mungkin masih awal-awal rilisan. Jadi kayak beberapa frame wajar lah. Itu langsung akal. Oke, arah tulisan apa sih iki? Oke, sangat bisa dibaca. Among Us. Among Us. Among Us. Aduh. Aku ingin iki sih. Iki gameplay banget sih iki. Gameplay kucing sekali. Ya. Tapi gak suwe, gak ono koyo akhire. Kan harus dhewe iso suwe, lek suwe wis gak usah, gak iso mana. Karena aku kena chat iki. Bekas iki lagi bekas iki. Wah pecah iki. Wah pecah iki. Iki lagi bekas iki. Oke, aku akan meninggalkan jejak. Aku berada di sini. Sing saat durunge cek bekas mana gak ilang. Eh. Iki. Iki cek urip. Iki robot iki nangkon gak sih? Eh, iku mang sing pas kaget. Sing nang trailer kabeh iki. Eh, apa? Ye. Dijawil. Oh. Halo, apakah masih tersedia? Iki aku bakal teles lah aku nang kene. Sangat teles lawan tembus. Eh, kelakuan kucing ini. Aduh, ngebug lagi. Ini ngebug kok gak? Kakian benda gue. What? Kartini kan sini clear gak sih? Hah? Lah kayak saat Dino teman-teman. Kak mari kan sini. Ya ampun reload to checkpoint. Kursi menarik sekali. Ono fitur kursi nang kene. Apa iki? Aku iso mencolong dhuwur buku, tumpukan buku. Anjay, jago sekali. Gak tiba buku ini. Blue metalik kue. Bosan dia. Lagune sih lagu dengan oh, radio iki. Aku lihat tembus rene. Dengan ini saya akan menjatuhkan. Oh enggak, tak ganti. What the hell? Mati, no. Iku monitornya tabung kok, ini monitornya segede ya ini. Need help tapi. Ngetik. What the hell? Aku nak door keyboard ngetik. Oh enggak, deng. Iya, aku ngetik. Gameplay ini pecah sih. Dan aku agak sadari kok anak kucing iki. Apa sih? Wih, mentang botol. Iya kan kena mantul terakhir iki. Iki lho. Oh kayak wong sing ngirim iki sing terus itu CCTV iki yo. Ket mang. Kambe aku lah kayak aku anak apa jenenge? Kucing sing nang toko-toko iki. Nas by TV. Apa lah ketik kabeh iki? Body require for download, body require enter the door. Turn on, kak sempat moco. Turn on find body. Enter the door, turn on and find a body. Gila kucing, gila apa jeneng ini? Oh ala kucing iki pembawa keberuntungan. Biasanya iku kucing gawe iki apa toko membawa pelanggan. Sehingga tak ketik terus. Jaiso ketik, jaiso ngirim.
Iya iya terdor. Oke, sorry. Akan saya lakukan. Aku oh iki. Ah, tak kira pun enggak bisa nih gua. Oke, sangat membantu. Apa iki? Ketane naik nang kono. Ono RAM sampe hard disk mana? Dicantol no. Kapan mana wong nyantol no RAM? Nah, dhuwur iku siji kambe. Ya pelek mung gasih. Sok mencret dhuwur iku ngono ah. Wow. Dhuwur. Ya kan kucing iso anjene. Sementing nipone sih. Oh, gak wani dhuwur-dhuwur. Dibangku patah kaki mana? Mending neng kursi. Koplik bisa kaya neng kursi. Mudun neng kono. Iya sih, IQ ini dur tapi kan juga ngono. Si gimana nanti? Oh ini lo terlihat jelas. Woi, disuruh masuk mencelat. Koplik tak tahu neng gini salah. Aku pengen neng gini boy. Kaci ini pas aku neng gini. La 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 la. Oke, anak karakter apa itu gak ngerti. Anak mana kucing ini? Ya kucingnya sini kan bawa keberuntungan. Anak foto pantai mana? Nanti mau ngki liburan sekali sing duwe. Oh iki body iki. Oh you alive bro? Wake me up inside. Aku wish find the body terus aku pengen menduri kon apa? Aku kepo. Anak apa? Oh iki so. Coba tak pencoloti kabeh. Hai sa. Hai sa ana. Oh, gasak mencolot. Ya katane kudu interaksi deh. Aku pengen merono sik yo. Engko kacin maneh gak seru. Iya koyo e. Sik. Koyo aku sak mencolot. Mencolot iki mung garene. Hai sa casing CPU ne jek ngene. Sing lawas. Bro, yo oke, bro. Oh. Tak kira mang ngejak ngobrol. Lah dipencolot iki tiba maneh. Coplok maneh ndak sih? Nice. Terus? Oke, aku dikongkon apa iki? Apa itu? Apa? Sing karo aku pengen munggah ini terus ngetik mana sok gak. Oh, terus dikei arah panah. Oh, dikon mrene. Sorry. IQ-ne moro-moro mudun. Mangka dikongkon ngupload mek dikon find kan terakhir. Iki robot iki. Oh, iki sing apik. Interaksi kucing iki lho, buset. Apik kayak kucing temenan ya. Kayak wedi-wedi. Iya, nek kaget. Kayak kaget iki kucing. Robot B12. Apa? Robot B12 apa? B12. Apa iku? Iku. Oh, tulisane astaga. Tak kira apa tekote referensi apik sumpah iki mah tak waduh. Wah gemes aku delok permainan ngene kita kan foto-foto. Terus cawil terus iki sampai rusak. Terus. Waduh gak perlu nyewa iki yo. Apa jenenge? Voice actor. Ya yeah, wis. Cek perlu ngecas. Ngau, you going to have to put this on. You can do it yourself. Oh enggak, oh rechargeable baterai ini ndak aku. Turu. Ya kan turu iku ngecas kan ceritane. I'm dead man. Oke, tamat. Inilah endingnya. Kucingnya mati ketiban. Apa iki? Keberatan berat badan. Iya cek mulet, apa gak mulet deh? Lah kok ngene? Diding. Diding. Tidak normal lagi aku. Ya apa cek ngatek aku? Iki gak karepku lagi, dia ngene dhewe ket mang aku ngatek. Jadi Pink Panther. Lah, tipe mana? Bro, come on. You stronger than this. Aku metek kabeh tombol dan dia gak ngatek. Kok posisi ini gak enak banget. Wis tak sprint juga gelem layu deh. Woi what tiba-tiba ae. Apa ta emang ceritanya apa ya apa? Ya apa sih ya. This pepek was designed for small like you. Oke.
Iki lho, this uncomfortable for you. Oh, gak ada, don't worry, you'll get used to it. Lah, akhirnya dikenak, malah kon bakal terbiasa. Kita sedikit the straight into the backpack, oke. Okay. Oh, aku bisa nggak ait. Ah, oke. Okay. Waduh, anak ngini-ngini ini. Halo. Jangan takut. What? Oh, kok robot ini malah ada kehidupan buat tidak? Nah, ceritanya mungkin gitu. Aku hanyalah seekor kucing. Oh, oke. Iku nak mau bisa nak lagi bang? Kita lari tadi gak sih? Kudu kan kejar gak sih mungkin ini? Aku kok tak apa tombol sprintku kak ngefek kayak emblem ini cepet terus sama ini? Hehehe, pincang. Kok umur 3B malah? Ini ceritanya kayak Half-Life nih kok bisa? Waduh lah Half-Life. Betul, lebih tinggi. Dia perusahaan nganut no alat teleport. Lagi. Oke, juga mau sembunyi kabel. Ini siapa? Iki boss fight. Ojo ngomong no boss fight. Api. Ini gambar. Halo. Kok sama ini kok kate menyerang ono wong iki? On merono gak janjane. Alon-alon yang melakukan depan kok sopan. Halo. Meet. Aduh, iya sih ngerti aku iku bosone. Oh, iki ditanya. They seem to have their own language. Oke. Okay. You are no Zuruk. Zuruk yang tadi yang hancur no iku. Not familiar with your kind. Oh, gak tau ndelok dhewe aku gak tau ndelok ya niki sapa. You are welcome in our village as long as you don't eat anyone. Oh, yo, iku mau dipangan. Enggak mangsing, iku berarti mangan robot sing iku mangan robot. Menarik. Kita di welcome. Anjay, nambah. Oh, pengumuman, kucing iki apik wonge. Wonge kae iku. Kucing ini apian. Apian, tenang. Lho, pas kacin ini lho, ya apa gak ada objeknya? Tapi kok gak frame drop? Yang mang frame drop? Dek, sejak kapan robot tau malu? Sejak kapan kok topian dek kepanasan? Aku lagi sadar. Lah ini apa? Tambah gak kayak jubah kayak gini. Lah iya, orang-orang ini. Lah iya, ini selimutan. Permisi, aku pengen gerut-gerut yang gini, oleh-oleh, gak disini ini kan? Kan bisa? Ini, apa tuh ya, bro? Om... No, meditasi lah. Om, please don't interrupt my... Oh iya bener! Kan dia mau meditasi gini. Halo, ini ketuanya kok ya? Nah, ketuanya guardian itu dong. Oh, there is nothing better dewe gini maksudnya. Enggak, deng. Iya. Enggak, deng. So item, do you know this? I think Momo has some picture just like this. Did you show it to him? Momo! Apa ya, guardian? You look lost. What do you need? I need this, do you know? Oh, picture of the outside. Ridiculous. What if... This elevator isn't operational. Everyone know that impossible to leave this place. Other, kecuali outsider. They all go now, except Momo. Nah, iki lho lagi. You can try to tell him if you want, but he gave up to trying to leave. Apa ya? It's for the best. Dia tinggal di high upper building with the orange neon sign. Oh, iku. Oke, oke. Iki dijak ngomong no lemah nih. Keren. Nah, sing dulu nih kalau robotnya. What the hell? Sangat kehidupan sekali. Aku mending langsung nang Momo ndi sing jenenge Momo. Aku di pemerintah apa? Iki harus naik bawa. Oh, no. Oh iki sing aku iso lah. Aku kudu ngekei barang terus aku iso turun nang kene.
Kak aku eling kinen trailer iki sih, aku golek apa ya? Iki apa? Ah, what? Hadir. Sumpah ya, iki ya lek tak lek tak arahno lurus. Dek belok, dek koyo bingung. Lu mek kok dhewe iki lurus tok aku padahal. Boleh. Revolusioner. Ya gak sok gawe maneh. Aku examine. Show to iki translate kan kepada saya. It's written follow the numbers but looks like a binary language. Translate sih aku pengen ngerti kabeh. Better man coba. Oke, urut Elliot programming. Kayak Elliot programming ya sih ngerti. Bisor dewi araron. Kan binary. Apa kamu Elliot kudu Teddy Roosevelt Confederate. Okay. Do you know this? Ah, bodo ae wong. Billy. Ah, mbolah kakak boleh lihat tau. Ah, iya lihat programming. Knock the door or wait to open. Knock knock. Yeah. Dikiku kok digeret-geret daripada di halo Elliot, do you know kok kasih ngobrol dengan anda apa aku di kamar mlebu sih atas ibu. Permisi atas enggak tapi kayak nggak bisa dipetek di kamar mlebu sih kok anda nih. Hello, can I talk to you? You're here for Elliot, he just over there. Kudu anda, okay. Anda jenenge Nestor. Nek mana? Oh iki Elliot tulisannya. Harusnya sih iya, aku sangat mengerti. Waduh, ngerti bahasa coaching saya. Iki lho. Wih, sangat programmer sekali ya nah ini. Halo, apakah anda programmer? Nah ini lho, kamu tahu ini kan? You want me to read this binary code? Just a second, I need to calibrate my lens. Ngapain gue? Dover bar, strange. Give renders via binary code. Terima kasih saudara. Saya akan keluar dari sini. Oh, aku kasih nyuruh Dewi, tolong bukakan. Jalan lagi kayak gini. Itu di pintu mana? Bar, bar? Eh, bar? Bar tulisannya. Apa mau? Aduh lali tulisannya. Buber. Oh iya buber bar. Berarti ono ongko. Waduh ongkone wakil bangset. Si ono salah siji ongko. Eh aku merene. Mohon maaf permisi sorry kak sopan. Aku kembali ya apa ya. Oke. Aku pengen nge-examine ini lah po. Aku mek pengen dulu gambar. 1283 yo. 283. FB open up. Iya, oh musik city aku piro? Dikongkon ngumpul no aku. Iku maco ono akeh. Iku san. Apa nang iku ono kaleng sih. Nggih. Apa kiri. Duduk. Namburi. Ya? Kalau ono mesin kaleng iku lho. Kanan mesin kananmu kaleng. Oh masuk akal. Ayo saya mau pesan Whiskas. Oke kamu buka. Oh nah itu ini kamu buka emang kurang realistis anjay oleh iki aku. Nah iku kayak nonang iki musisi grup musisi nang enda apa mangsing icol-icol mah ya. Tukang barter. Lagunya langsung ganti man. Oh bal. Anjay fisik sih lo keren. Anjay aku pengen turun bal sih. Tak sih do. Halo. Oke ya energy. Kok 2K? Oh anjay jenengnya 2K. So item. Here you go. Gain the new item. Oke. Okay. Oh, aku udah ngelobok nah berarti.
kan 248. Waduh nak wolu. Mending mang nang sapa momo. Iku engko ae. Wih. Kutu banget di mencolot di teko waduh. Oke anak bal mana tak tiba no. Nah. Wah, ana kehidupan lain lagi nih, lapo wong iki. Wow. Ngelompokno kaleng chat. Terus iki wong iki nambah terus iku. Aku pengen ngerti sampai sak pira ke. Sampai kapan aku ditoto. Eh tapi ki angin lo gawe ne dek iso ngerti di bagi. Oh, enggak den dek nge-replace. Enggak tetap nge-replace. Dek nge-replace Mas. Akhirnya dek noto temenan. Wah, parkour sih fluid. Wah, iki mental. Weh. Kuncel man. Iki sih Assassin Creed banget sih iki. Ya wis momo sih iki. Nah iki. Dek ero apa mang momo? Oh, gambar ya, gambar pantai. Oh, ya marang. Tapi ya. Pantulan dek cahaya ini kayak nang kontrol, kayak nang game kontrol. Eh lah iya. Enjoy modem. Wah, pasti di calling restart lagi. Oke, translate sih. Outsider. Apakah Anda outsider? Mid. Halo. It's never going to work. Eh, lagu nih. Oh, tak kira lagu ono nyanyi nih. It's never going to work. Okay. Let them go. I'm alone now. Oh, berarti sempat ono wong jobo sing merini terus pas metu gak balik. Kayak iki kan kongkon genak no. What do you want? Do you know this? This is the picture of the outside. Do you want to go there? Well, don't bother. It's a waste of time. Gak ngarep iso. I will bring you only loneliness and despair. Huh? My friend had this dream too, but now they're gone. Oh, iya, dia sing metu kok ngene ilang kabeh. I tried to contact them, but that transceiver doesn't work. Apa go transceiver? But not of our races about outside. Oh. Berarti koncone ngasih ini wong kene pas metu dia gak balik. Tak kira ancen wong jobo mrene. Take mine if you really want to go out there. Waduh, ono notebook ya. Satu perempat. You on your own, I'm done with the outside, good luck. Coba kita bantu menurut. He miss his friend. Let me check the notebook. Ah, the outsider. Waduh, mojo. We must. We must stay away from. Oh, tapi pas iku wis ana zurg. Koncone kabeh gara dhek tok ana siji loro telu. Wis lek memene wis edit later. Eh, mungkin. I think we should find another notebook. Waduh, aduh golek notebook nang ning jaba teko wong koncone sing telu mah. You so sad. Bantu gak bener no itu. Oh iki lo, koncone. Anjay, andi iki. Iku anak cipik lo. Iya. Wow, wow, wow. What the heck is this? Oh, digedulinan. Dijawel iki lo. Wis, iki gameplay ne. Eh, aku metu kak, aku gak pengen metu, Dir. Tidak, stop. Do you wanna play, bro? No. Oke. Okay. Eh, mencolot dong. Ya, duk. Halo. Eh, iki ana iki. Ana komputer yang ternyala. Take the notebook. Oh iya iki. Nah, ngene koncone. Aku kok aku duru, apa gak aku duru ngono, kok aku pengin mrene. Bang iso tae wangi gak iki kaleng-kalenge tak uncal nanti kan. Aku mau uncalen. Tak jak ngobrol, meo. Nek ngono ne, tak meo-meo tak kira aku iso diuncal. Ya, eker iki nggo. Ya. Oh, wes aku nggae kerusuhan nek nang ngene.
Waduh. Terus tuh. Sorry bro. Oops. Oops. Harusnya nang gini kan, kan nungguin nang gini. Nah, kasur paling atas. Morat marit eh apa iku? Iki lho. Sopo ngerti ana notebook ning kerusuhan ini. Tak oleh mencolot dukur laporo. Eh ana sing golek TV ning dhuwur. Oke. Okay. Iso tak kano. Iso tak kano. Astaga. Menarik sih tontonan ini. Translate. Hey dog, I found the keys to yourself. You need to be more careful with this. It's not enough for yourself behind the just the librarian. Hah? Aku oleh kunci. Waduh, puzzle ini gak boleh buku tok, buka kunci. Seru sekali. Pak, males. Iya, selesai. Eh, lah, gak ngerti aku moro-moro sama Cadron. Iya. Turu. Stop. Ajak turu dong, yuk. Ya apa cara menipokkan ini? Nah, tipe. Yuk, tipe kape yuk. Nah, oh iya eh. Ini bang. Kunci. Anjay. Nah, akhirnya kita menemukan guest notebook terakhir. This one should belong to someone named Doc. After, wah cerita deh. Lagi kurung, tak tahu apa. Lagi lo. Oh, ada aku tuh memang ben sekali nemu. Iku balik Rene, cek kata-kata deh gak nyambung deh. Padahal sing terakhir note ngomong kan sing Doc mang. Dia lah kayak lah kayak ngerti deh transceiver fixe iku nang. Padahal aku gak ngomong iku. Ya pencahayaan deh buset. Fix it, fix it, jam transceiver. Come on, fix it. Oh iku mang transceiver. Level ya itu. Come with me. Hei. Woi. Woi. Langsung massive drop FPS aku halo. Apakah masih terhubung? Masih terhubung, Bang. Mau ngomong lagi? Tapi gua enggak mau coy. If you install transceiver at the very top of the tower, we should be able to communicate with the whole city. My friend might still be out there. I don't know where out, they know it. Okay, aku gak mau transceiver ya. Okay, let's go. Ada aku tuh golek tempat tertinggi, sih kan lebih baik gitu. What? Big building? Oh iya, aku sih dibangun. Waduh, buset, waduh, ya apa nih? Noto dah. Kayaknya sih gak noto. Gak usah lah, ingin aku sampai gini sih. Gini sih. Sampai gini sih. Thank you for watching. Okay. See you in the next episode. Like, misalnya di live nama Nemeniko, gak ngerti. Iya, tak live no lah. Ya aku gak ngerti mainnya kapan. Kayaknya sih seru aja pas main foto-foto. Sandika saja. Makanya. Ya sih, aku noto. Adios, buru-buru.